sagak gabak tulisan warna apa tondo isih terawan jenenge kukuk asmara biyen kae tak andung tresno tanpa bantal tanpa kloso buat apa teh ketaman asmara kupuk kae nyimpen wapi wiwit biyen tumeka saiki catatan sajroning ati catatan luntur saya merapati aku kowe dadi karwo gak tulisan warna apa tondo isi perawan jenengku kok asmoro tak andom tresno tanpa bantal tanpa apotek tentang asmara.
kamu.